sayang titip ragaku titip rasa tresnoku tresno iki mongko wis ngerti dadi kanca sepanjang uripku satu-satu lah ya langsung ruwes bongkoan pokoknya citrone ngati Gusti pun ya terima kasih ya Mbak Novita iya. Nek biasanya ki pasrah bongkoan nek nyawer bongkoan ora apa-apa no sini ora siji bongko siji Mas, bongko Mas. sak rayuk Mas lagunya nggak usah diputer. Lah piye kok ora kacil kare mbok kempongi Mas temu apa? Mbokne benger-benger kok le. Mbok enggak apa-apa. Ambil lagi sama Ibu Bunda. Ini, Mas. Bunda minta lagi. Dang jar. Kok enggak nantang deh. Ya, kita joget dulu ya. Sing ati apa terang no tresno iki ati siji mantep panggonku mikir ana sithik kuwate tresno iki bakal api ke urip yakin